warahmatullahi wabarakatuh. Buah melon manis rasane, mangkulon endi suarane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gandul digawe opak, mangkidul ora kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin wa anzala kitabahu hudan lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu syahadatan tunziqa ilaha minad dunya ila yaumiddin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafal karimul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu minas salihin, amma ba'd. Hadratal kiram, para alim, para ulama, para kiai, sesepuh bini sepuh, tokoh masyarakat, lingkungan musala Al Barokah, ingkang tansah kaula hormati, ingkang tansah kaula mulyakaken. Awit cilik kula nembe krungu langgar niki arane langgar mubarokah. Awit cilik kula ngertine langgar Haji Abu Bakar. Masya Allah. Syekhinal kiram, guru kula panjenengan sedaya Kiai Haji Syafuddin Juhri ingkang tansah kaula hormati, kaula mulyakaken. Ugi dumanteng instansi pemerintah, Bapak Kepala Desa ingkang kaula hormati, juga panitia penyelenggara ingkang kaula hormati, kaula mulyakaken. Hadirin wal hadirat, muslimin muslimat sedaya kemawon ingkang kaula hormati. Pertama-tama saderengipun kula matur langkung rumiyin kula nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Setunggal ternyata ngaji ning desane dhewek luwih angel daripada nang desa liya. Kadang-kadang angger nang desa liya, desa dhewek niki angger ngomong ora tutup, karena bukan sangkane senggal-senggol serempat-serempet, karena wong dhewek nyong weruh sing medhit ya weruh, sing arep dijaluki sumbangan angin ya weruh. Dadi sadurunge njaluk pangapura, tuku jengkol segane jagung, rujak pace wadai bagi. Dudu arep nyenggol, dudu arep nyinggung, apa maning ngecelan moyoki. Aku ora pan singgang singgung, ora pan poyak-poyok, pan terang-terangan, pan terang-terang. Anak kaji nganggone lakon maring sawah maculi kalen, yen wong ngaji tujuane ngelingaken, yen menungsa kenang salah kenaing lalen, kenaing salah kenaing lalen. Pangapurane nyong ora pan senggal-senggol, ora pan sindar-sindir, tapi pan terang-terangan. Allahu akbar. Pertama lan paling utama, monggo sampun bosen kangge ngaturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat lan nikmatipun, diantawisipun nikmat iman dan Islam, kesehatan ugi kesempatan, sehingga danu niki kula panjenengan sami saged mujalasah, duduk bersama, bermuajahah, saling berpandangan bersama dalam rangka
memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan acara niki bagian daripada tarbiyah, pendidikan pelajaran kangge anak putu kula. Ingkang wau sampun disampaikan kali Syaikhina Al-Kiram bahwa kula panjenengan sami duweni kewajiban telu kanggo anak putu kula. Sing pertama hubbi nabiyikum, supaya anak kula panjenengan sami demen karo Kanjeng Nabi. Salah satu niku ngawontenaken acara Maulid Nabi. Sebab nopo? Wong demen kowe ora ujug-ujug. Nggih napa mboten? Ora ujug-ujug. Apa maning anak Rika sing ingin nembe lahir ora ketemu karo Kanjeng Nabi, uripe ora nang jamane Kanjeng Nabi. Wong nyong Rika dhewek sing tuwa be ora ketemu Kanjeng Nabi. Maka priben pandemene yen ora kenal, yen langkah sing cerita, yen langkah sing kanda. Wong demen iku mesti ana sebab. Ora ujug-ujug demen. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari sak mata turun ke. Bisa sholawat. Sholatullah salamu niku orang juga kemudian lagi demen bapaknya mesti anak sebab pernah dibonceng nasa pisan ya noli demen, sering HP-HPan ya noli demen, sering anak ya noli demen. Salah satu daripada usaha didik anak supaya kenal karo Kanjeng Nabi niki ngawontenaken acara Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu. Minimal niku nggih sing cilik mula dikenalaken kali sholawat. Minimal awit cilik niku dikenalaken kali sholawat. Hari turu tiyu sholatullah salamullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala we awit cilik kan, minimal awit cilik. Syukur-syukur kalau didongaaken timang-timang anak lanang sregep ngaji gendang sembayang ning agama, gelem berjuang karo wong tua eman lan sayang. Sholatul minimal gue sing cilik pula, sing cilik ditimang-timang karo didongak. Lamun wadon timang-timang anakku wadon besok nurut gelem dikongkoning wong tua eman ora kolon esuk sore ngirim sholatullah minimal awit cilik pelajaran nyong wong tua didik anak supaya kenal karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diiringi donga dijalukna karo Gusti ngomong. Kadang-kadang anak kan awit cilik timang-timang tapi duduk agama tapi dunia. Anak beli bocah ceprot langsung ditimang-timangi dunia.
timang anakku lanang besok gede dadi juragan syukur payune nokokaken kalung karo anak bocah bayi mesti timang dunyana ya Allah timang anakku wadon besok gede pan mangkat ning Hongkong supaya oli duit kanggo gawe umah apa-apa mereka potongan rai-rai dunia bocah cilik timang-timangnya dunia ditimang-timangnya agama salah satu pendidikan. Masya Allah Dio daripada lagu-lagu sing ora aku nggih kembang boleh uwe saku tambang dawa ditekuk telu daripada kaya suka sholawatan gini apa beten ya Allah panci rebonan orang apa tapi sholawat kirim salam singkat doan karo kanjeng Nabi sing penyayang ayu pada sholawatan maca berjanji ladibaan besok ning dina kiamat wong sing seneng maca sholawat Gusti Allah bakal paring syafaat mumpung masih sepayung setua kan bisa sebelum sepayung luruh ilmu najaning pengajian bu hajatan bu muludan bu rajaban bu imtihan kanggo sangu balik ning panggonan kubur sore paling kubur balik ya nang panggonan nang omah niku salah satu kewajiban wong tua. Mudah-mudahan acara maulid Nabi niki merupakan pendidikan kangge anak putu karena nopo ngaji muludan niku kan cerita sejarah pirang-pirang ayat sing mendukung supaya ngongkon anak muludan niku kathah. Salah satu akhir surat Yusuf laqad kana fi qasasihim ibrotul li ulil albab. Cerita-cerita sejarah niku wong-wong gembiyen niku muga-muga dadi ibroh, dadi pelajaran, dadi cerita sejarah niku dudu kiai NU karo santri netok. Gusti Allah cerita Nabi Adam wonten Al-Qur'an, bahkan cerita saanak-anake. Gusti Allah cerita Nabi Nuh, Gusti Allah cerita Nabi Ayub, Nabi Ibrahim lan nabi-nabi liyane niku diceritakan supaya napa dadi ibroh, dadi pelajaran. Mulane Masya Allah niki lingkungan musola Haji Abu Bakar luar biasa niki bener-bener demen karo Kanjeng Nabi. Allahumma demen contohnya wong demen dilawani ngantuk selonjor ning emper ning giling be ikhlas napa ikhlas ya wong demen kuwi muni wis bengi be katone sore aduh be katone Pak parek. Masya Allah Kang mulane nalika wong demen kadang ora peduli tanggane pasti ngomong bid'ah nos pan ngomong dolalah ya nos sing penting aku demen anggar wong demen iku Masya Allah kelingan lagi nom gunung yang tinggi kan ku daki lautan luas ku seberangi demi cintaku pada Nabi mangkat mulu dan niat ngaji jangan bilang bid'ah kalau tak sehati. Cocok apa cocok? Cocok. Saya ora cocok aja ngomong bid'ah kampung niki kan pendidikan maca berjanji atau tiba ananing masjid lan musola itu semua karena cinta pada Muhammad Habibana jangan bilang sesat kalau kau tak suka. Cocok apa ora Kak? Cocok kan bangun anggar anak orjen dangdutan sabar apa ora?
Ning kiai sawer boleh. Lurah iki ora tau sawer. Bu, wis pan ngomong apa silahkan, ini tujuannya tarbiyah pendidikan. Cerita sejarah dari pelajaran kangge urip kula panjenengan sami. Intine Maulid Nabi langkah maning kanggo mujudaken rasa syukur kula marang Gusti Allah atas kelahiranipun Kanjeng. Sing pertama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kowe sing pertama nyong syukur karo Gusti Allah atas kelahirannya Kanjeng Nabi sing diutus dening Gusti Allah kangge rahmate wong sak alam dunya. Dudu kanggo menungsa tok. Jin setan merkayangan rasakan keberkahan lahirnya Kanjeng Nabi. Hewan gegemretan wit-witan kabeh sing nang dunya rasakan keberkahan lahirnya Kanjeng Nabi. Apa maning umat manusia luwih-luwih wong wadon. Luwih-luwih wong wadon. Wong wadon kowe utange akeh karo Kanjeng Nabi. Karena jasane ya akeh. Iki yang tak cerita dudukan moyoke wong wadon gembiyen. Lagi durung laire Kanjeng Nabi niku kaume aran kaum jahiliyah. Ketika sering krungu jahiliyah krungu. Kadang-kadang ngatanggani to pun dasar kayak jahiliyah. Kowe jahiliyah ngerti belit ya? Ngerti belit? Jahiliyah niku bangsane wong kang bodoh-bodoh. Di antara kebodohane wong jahiliyah niku napa? Wa idza busira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadzib. Di antara bodone wong lanang jahiliyah, kowe angger sing wadone meteng toli babaran, sing lanange diwehi berita anake wadon, kowe wong lanang mau jengkel dolla wajuhu raine mbesmut. Jengkel kecewa. Mesti angger dikabari, "Mang, bojone lairan." Takone apa? Lanang apa? Wadon. Barang jabe wadon, jengkel karo nangis, kecewa. Munine apa? Wadon bae, wadon bae. Jengkel. Bisa ning jengkel kan? Karena saat ini wong jahiliyah ulite berkelompok. Senengnya perang antar kabilah. Jadi sing dibutuhna anak lanang. Angger anak wadon bingung. Sehingga pikirannya ayung sikuhu ala haunin tak inguk tapi nyong merasa rendah. Au yadusu fiturub apa enak tak pendem urip-uripan ala sa'amayakumun. Banget jahatnya pikiran wong jahiliyah. Karena wong wadon dianggap niku ngerepoti nyusai perang ora bisa kudu dilindungi. Kowe lagi durung laire Kanjeng. Mulane nyong rika khususnya wong Kubang ungu kudu bunga. Aku lahir sawise Kanjeng diangkat derajate dimulyakaken sak dhuwur-dhuwure wong wadon. Alhamdulillah. Mulane Kang angger muni pengajian ya sing akeh wong wadon, marhabanan sing akeh wong wadon, jamiahan sing akeh wong wadon, salat jamaah sing akeh wong wadon, yasinan sing akeh wong wadon, ning pasar malam ya sing akeh wong wadon, ning pasar ya sing akeh wong wadon, sampai ning neraka be sing akeh wong. Lagi durung lahir Kanjeng Nabi, tapi barang wis lahir Kanjeng Nabi ngendika maring wong lanang, wong lanang, khairukum li ahli wa anna khairukum li ahli. Saapik-apike sira wong lanang wong sing paling apik karo keluargane. Kanjeng Nabi nuding karo awake dhewe, nyong wong sing paling apik nggone mulyakaken keluarga. Ma akramani sa'ila karimun. Ora ana wong lanang sing mulya kapan wong wadon kecuali wong lanang sing mulya. Ora ana wong lanang sing agung kapan wong wadon kecuali wong lanang sing agung. Ora ana wong lanang sing ngormati wong wadon kecuali wong lanang sing terhor. Wa ma ahannahunna illa laimun. Ora ana wong lanang sing ngecek ngrendahaken martabate wong wadon kecuali wong lanang sing biadab ora duweni
karena nopo Kanjeng Nabi ngerti nyatane jare wong jahiliyah wong wadon ngrepoti orang anak perjuangane jebule perjuangane wong wadon luwih gede daripada wong balik maning jebule wong wadon perjuangannya lebih berat daripada sing rosa ben jebule wong wadon lebih susah perjuangannya daripada wong lanang kan tugasnya sih tok masak ben anggar kiyang kan ben apa mboten setuju apa orang tapi kan perjuangannya wong wadon apa maning wong kubang wungu esuk wis temandang anang liwut anang godhog anak masak gawe sarapan wong lanang tangi gari meneng bae wong lanang wis ya ngundang kiai dhewek wis remuk wong lanang belane kiai pengen laris belane wong wadon karena sing senang pengajian wong wadon tapi kang dibalik kiai kawin maning ora payu karena wong wadone diseneng ya Allah wong wadon ta Kang esuk-esuk jepet-jepet wis tangi nggih napa mboten beras larang tuku sarapan 3.000 patang klokan anggar wong 10 kudune 30.000 Sukangli mata ucek-ucek nakar beras Kang gentoyongan maring kolah mesusi nembe sro mesusi kebelet nguyu dadine nguyuh karo mesusi sing ngeket ngerasa yakin sedengane segane mambu pesing kan jebule nguyuh karo mesusi ya Allah anak masak anak gawe wedang wong lanang tak enak pak tangi mangan masak sing lanang wis mangan wong wadon mangan apa ngopeni bocah krungu Pak sing lanang pragat ngopeni bocah apa maning pansek kolah bocah mangkat nyaponi gombal kotor nolike sholawati sing lanang ya sholatu ya Allah Pak wong lanang wis sarapan wong lanang tak enak metu kang ning emper jagung kesel medang udut karo dolanan selanang itu HP Rika hati-hati bukan sing lanang itu HP dicengar-cengir dhewekan dudu edan gue ngobrol karo rangga gue ya Allah wong wedon tak ngrapani bocah nggih napa mboten sarapane bocah ora sarapane tok ana sing takon kaos kaki ana sing takon sepatu ana sing takon sabuk sing goleki bapane apa mbok ora isin rek apa sing bengi mula bocah mangkat ora sarapan Kang nyaponi umat kumbale kekumbah jebule ya Allah Kang kekumbah kowe berat Kang ulaning wong lanang sing ora ngormati apa maning ngece ning pergaweane wong wadon asli Kang turunan jahiliyah iya kan berat kok kekumbah wong aku ngrasa kena dhewe Masya Allah tas kekumbah toli turu Bu rung beli Pak coba ngerasa turu Bu kadang-kadang rewangi sing lanang anak leles anak nambang bayarane akeh kanggo tuku lamun sacuwi lenggo nyaur krungu Pak beli turu kawung wadon melu nyambet gawe wis prabat kabeh cek gunting sebing paling ndipo gudang ya Allah tanggung jawab perjuangannya wong wadon luwih berat Kak ulaning Kanjeng Nabi mulyakaken nemen karo wong wadon
Wong lanang tak kadang balik kerja teka glidak, arti glidak. Arti glidak, ora glidak ya dolanan HP. Ora dolanan HP ya seruk motor metu maning gawa darah. Ora sing gawa darah yang gawane pancing. Monine yo wis ngasap iki. Luruh hiburan. Ya wis ora apa-apa hiburan dolanan darat. Sing penting aja dolanan rangga. Ya wis ora. Tapi wong wadon balik ngincir torobo. Sing rasa torobo. Emeane kudu dien piringe kudu diisuhi umahe kudu disaponi gombale kudu dilem